Aku jane anakmu tenan ora to? Kok nesu-nesu wae karo aku. Sing kandha nesu ki sapa malah kowe iki sing nesu dhewe. Wong ngene ku bentak-bentak mbokne wae. Oh, ora ya. Aku anake Sumarni ya. Heeh to? Mbahne kae. Lah aku sedih ngomong Sumarni ya, orang Mawarni ya. Umur piro? Umur piro kae? Tahun. Setahun. Terus. Oh, lah ya toh. Aku ora kelingan ya, Dit. Ora kelingan. Piye sing nitipke piye? Mbah Gendut. Piye? Aku diterke Gendut. Nenek Sumarni. Ya Sumarni rasa nyambut gawe no. Nang omah disambi napa nang omah? Masak. Terus? Oh, wis cakung barang dijak kowe. Jam piro diterke 200 ngono, klower-klower bar ngompol ngono terke ngono. Wis 100 itu sisik. Oh. Terus piye? Ya wis terke kan. Wis. Jan. Wis. Wis.